Nggih. Jenengan rumiyin apa kula rumiyin niki? Jenengan riyen. Oh, belum rumiyin. Jenengan rumiyin ingkang nguluk salam terus gek kula ingkang nerusaken ngoten nggih. Nggih, Mbak Inge. Niki lho mendelik ini. Kelelekan kintel. Nggih, uluk salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat, kurang kompak, Pak. Pisan malih nggih. Warga Tanjung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sehat nggih. Mbak Nur. Dalam. Sini yang jadi istri Oh, kedua. Iki mbok wek, iki mbok nong. Yo sini to dhewe. Meskipun kula nggih mbok wek mboten menapa nggih ya. Lagi kula cek panjang umur ngono lho. Ngene iki gak ya wis tambah umure. Lah iya tambah umure. Amin. Gak tambah rezekine. Tambah rezekine. Pokoknya aja tambah bojone. Aku gak wani ngomong aku Mbak Nur, Mbak Nur. Nggih, saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya ibu-ibu PKK ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya sedaya. Ugi mboten supe ning nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki? Tanjung Temuireng. Tanjung Temuireng. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih, Mbok Bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusikan Jombang. Nggih mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel YouTube ingkang rawuh ing dalu menika ingkang sampun bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi mboten supe ning ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika terutama saking grup Sabu seluruh Jawa Timur. Sabu Sobo Punden Balung Panggang matur sembah nuwun. Tim Pedot Jalur Langit matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro matur sembah nuwun rawuhipun. Batu Gede, Asem Gede ugi Wotan Sari matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun. Rawuh sedaya nggih. Nggih. Niki wonten serat niki luwih. Monggo. Kula waos riyen nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari penggemar napa Pak? Iki Pak Yawo, iki lho wombo iki kok duwa iki kok sewengi. Alah ya sik ya Mas ya. Mama tak nyambut gawe sik Mama nggih. Nang kono ya sayang. Iki kena keringet sampai suwek. Dari penggemar Ludruk Budi Wijaya, salam dari Abah Koyen, kawan-kawan. Terus apa niki? Desa Jati Dhuwur Kecamatan Kesamben Jombang. Permintaan lagu Gala-Gala. Buat yang baca terima kasih, salam seduluran LBWJ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Request lagu mohon dituruti, kalau tidak dituruti abakayan ke rumah Pak Jono. Oh monggo. Pak Jono itu rumahnya terlalu terbuka untuk panjenengan. Masalahnya cakep rumahnya koyoke. Tenang mawon, selalu terbuka nggih Mas Jono nggih. Oke. Koyoke bolone Mas Jono iki koyoke. Nggih. Nggih, mboten supen aturaken matur sembah nuwun kagem THJ Audio. Niki bergabung kalian apa niki Mas Jono? Purnama
Purnama Audio matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Sudah bergabung dengan THJ Audio. Nggih. Niki latine napa niki? Fortuna Lekting. Idolane arek Jombang. Nggih. Monggo ning acara salajengipun. Nggih. Acara Bedayan Serba-serbi. Masih bersama duo Gak Jelas. Kuning ayame yen nuju disanding ayo dulur padha mirsani jebire terang putih jaya. Gini ngampun supaya yang di belakang ini namanya apa nih? Ini penampilan terbarunya Budi Wijaya. Terbaru. Niki wonten napa niki? Napa jenenge? Apa Video nih? Videotron. Jenenge napa? Wijaya Videotron. Punyake Budi Wijaya dhewe. Iki Wis mari pokoke kita manggilan. insyaallah duwe dhewe kabeh. Nggih. Nggih. Nggih alhamdulillah Mas Didik niku selalu memberi gebrakan-gebrakan yang terbaru tiap tahun ada, tiap tahun ada. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih niku piantune Mas Didik niku nggih bagus. Tiangnya bagus. Ramah tamah dan tidak sombong. Gemar bersedekah. Nggih. Makane jobe terus tambah. Alhamdulillah. Terus. Mbak Inge. Nggih. Nggih, monggo ning dipun aturi penampilan ingkang perdana. Kita tampilkan Neng Bella Firmansa keling Neng Dias Pratama. Trans Jatim yang selalu di balik layar wong bagus. Nek ra nyawang iki ya lali ngono lho. Brengosing. Ya makane nyawang orek. Watu gede, matur suwun wong. Mas Pompong ada Neng Abaroni matur Bella Firmansa sama Neng Kiki Amelia. Butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe malang kekek mencelok nang tembok apere maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gudang ibu burawon kaya ngene rasane ngati kaya wayang winawilakon. Selanjutnya di belakang Neng Kiki Amelia akan saya tampilkan Neng Krista Kumalasari kali ini Dias Pratama.
Di belakang Neng Dias akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari. Ada Neng Nana Sumber Baksem dan Neng Yantika Dimas Anton. Pinggir kali ayo mablong-mablong sing mablong tuweke dapo cereponan manggo nang ratu sapa wong era kudu melu karo dayang nang pinggir kali dasar maplang berarti cari kawang suwe pikire wis lewang akeh pikire. Dan di belakang Neng Yantika masih pelantun tembang-tembang manis campur sari. Ada Neng Rani Kembulwati dan Neng Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban. Peranan penting Budi Wijaya akan saya tampilkan Neng Marsha Antika kali Neng Yuni Suyanto.
Masih peran-peranan penting Budi Wijaya. Ada Neng Wikum Sutrisna dan Nes Rizky Wijaya. Esok nyoleng, sore nyoleng, sulingan merek Surabaya. Ngesoeleng sore eleng, dieling-eling ora rumangsa. Esok nang kere, sore nang kere, sing ditakar godhonge kloso. Esok mikir sore mikir, sing dipikir ora rumangsa. Di belakang Neng Wikum Sutrisna akan saya tampilkan pengreman-pengreman pentingnya Budi Wijaya. Ada Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Nyali mripate biru, dilali-lali, ora nate ketemu. Jroning nendra nale, ndrayaksa, ngalaka, ela piye, jare kamu ngati wiru lima, atiku bingung, patinggal lunga, semente kayone ketok, kekepriye uripmu besok. Paksipita sudar moyang girinata, elang ngono rakak bataline udar, tresnane abot jangan dibuyar. Di belakang Neng Mariati kita lanjutkan. Masih pengreman asli Budi Wijaya. Ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu.
Dan di belakang Neng Titin Subayu akan saya tampilkan pemain-pemain sinetron yang lagi membuming. Ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini dalam sinetron Beranak Dalam Kubur. Wong prawira mati lelabuh nagara pendas lu soleh putih sarananing praja dari mana datangnya dari sana turun kembali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati kangen sani tempe ala gendang di babong rawa rasane ati kaya wayang kinawiyat Empat seniwati sekaligus seniornya Budi Wijaya akan saya tampilkan. Neng Yayu Karmala, Neng Mary, Neng Irma Arifin, dan Neng Okta Darminto. sekare pisang pisang sesaji ning karya atot amot nyelamaten hukum jroning suka kudu eling lan waspada manis raga satria sanpura rama generalia among sira Gene, genaplah sudah seniwati-seniwati Seniwati ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gede-gede manis campur sari. Masih bersama Delewung, Anti Galau, dan juga trio Irama Jos, THC, HC Audio, Fortuna Letin. idolae arek Jombang. Sumonggo Mas Jono.
iso disawang nanging ning ati rasa kelingan jangan esemu janjimu kuwi larakne hati senajan aku lara ning kuat nongko satu ning jero dodo rasane nek kowe aku tambane Weh, jam akeh. Masih bersama THJ Audio Wijayarno. Purnama Audio, terima kasih. Ati galang. Iya, Pan. Banyak. Senatyan ati lara ning sing kuat nyangka satu sing ana dodo Wah, kosong. Jane yo gampang. Piye tambane? Ya piye ya? Apa aku salah yen aku kandha apa oh iya wong sing sanemu remelu krungu piye kadane aku salah yen
Jati iki lagune bolo. Budi Wijaya iki Trajati wong bagus. Yo. Iki lho lagune Jati. Ora tau waras. belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu, tapi kini engkau kembali memohon mengharapkan cintaku. Kau kembali padaku, baik puaskan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta, turutkan puaskanlah hatimu. Nanti baru kau datang padaku. Sakno, sakno. Lagu tak bisa. Yo, asik luka-luka. Olehmu kasih lalu bandingkan olehmu cintanya dengan cintaku. Setelah itu kau baru tahu betapa besar cintaku padamu. Belum kering lukanya hatiku, bekas kau sakiti dulu, nanti kini engkau kembali memohon mengharapkan cintaku. Nanti baru kau datang padaku.
Ketungku ke pati-pati wis rumangsa jalari Potari sari kepiye wae tak goleki ning ra ngerti yang ngendi Delewong Tiga sirahku ngeluh sakit cinta sakit rindu yen mengira bisa turu yen awan rado yang mangan amarga tansah Gandara kowe betul kandamu wong ayu tak tunggu-tunggu ora liya mesti ramu rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu bocah ayu aja guyang-guyu lali anak lali bocah lali wayang lali petung rasane kaya wong gandrung pilih baca tanpa pilih wong yen warung tak trimo nyemplung Setino rasane sawine
biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitung iwak kecut diwadahi karo kepacut alias kacung ngeteki sawah ngeteki kampung daripada sirahku ngeluh sakit cinta sakit rindu rasane sawiku nang awak bener kowe bener kandamu ayu guyu Rino wangi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu ayu semuanya guyu lali anak lali rasanya kaya wong pilih bacot apa pilih yen urip tak trimo nyemplung sedina rasane sawingku ngawak marake guru aku ngono sakit mesti kelakon wong sabar mesti waduh bapak waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring iwak cucut diwadahi karo kebacut alias kadung ngeteki sawah ngeteki kampung Kutha Jombang arane Jawa Timur kathahe kutha disebut kutha beriman bersinten nyata wis dadi nyatane kutha satria pancen ake pondake kesenian utruk iku kabudayane lotruk Putih Wijaya iku lutruk anjalane Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane Tirta wisata yoga dina minggu ya pancen ake sing nekani pancen
kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Neng, usahlah sudah acara bedayat Serba-serbi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Neng. Sebelum kita undur diri, saya Neng Ino Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.